Nah, piye yo tembang dolanan jeblak-jeblak suwung iku? Mula simak video iki kanthi pungkasane materi yo. Nah, adik-adik, sapa sing ngerti apa itu tembang dolanan? Tembang dolanan yaiku tembang kang ditembangake dadi bocah-bocah sinambi podo dolanan. Titik arah tembang dolanan antarane yaiku bosone samadyo, migunakake cekok samadyo, cacahe larik utawa gondro setitik, ngemot perkawis-perkawis bab kahanane bocah, ngemot bab kang sipate semono. Tulodone tembang dolanan antarane yaiku aku wis gede, cublak-cublak suweng, gambang suling, gundul-gundul pacul, ler-iler, mentok-mentok, padang bulan, seluku-seluku batok, suwe ora jamu, lan wajibe dadi murid. Nah, adik-adik, ayo bareng-bareng nembang tembang dolanan cublak-cublak suweng yo. Cublak-cublak suweng, suwenge tinggonter, membuka tundung kutel, pak kulera-lera sepong gundele ake sir, sir pondele kopo sir, sir pondele kopo. Cublak-cublak suweng, suwenge tinggonter, membuka tundung kutel, pak kulera-lera sepong gundele ake sir, sir pondele kopo sir, sir pondele kopo. Nah, saiki negesi tembung angel sing ono ing tembang dolanan cublak-cublak suweng. Tembung cublak tegese panggonan, tembung suweng tegese anting, tembung kelenter tegese morat-marit, tembung gudel tegese anak kebo, tembung kopong tegese ora ono isine. Piwulang sing iso ngapetik saka lagu cublak-cublak suweng yaiku bondo ora iso gawe kebahagiaan sejati amarga iso ngedhake nafsu lan nekakake umum utawa sifat iri. Nah, kebahagiaan sejati iku asale saka ikhlas lan syukur. Minangka iku kalbu kudu diisi dening nilai-nilai cek lan ojo diisi dening hawa nafsu utawa bondo kadonya. Sampun jelas toyo ke babakan tembang dolanan jublak-jublak suweng. Menawi sampun aja lali share video iki marang kanca-kancamu yo. Muga aja lali like.